Wassalamualaikum. Waalaikumsalam. Uye. Aku tahan pengen rasane pacaran, opo yo bener rasane enak tenan. Jajal sepisan sing marai cah edan lah kok siraku sing payu oleh kampengan. Curhat ning embok lek durung rapi condemok, lah terus piye pacaran kong lolo. Dasare simbok biyen lulusan pondok, kudu sing kenceng ojo sampe menggok. Wes ra kuat aku, wes ra tahan aku, timbang engkau paiman iki salah lesu. Wes ra kuat aku, wes ra tahan aku, labing no tombo engkau tak gawe pitu. Mbok ketimbang kuput tembok, cepat mbok endang gelek kau mantu. Wis tok mbok masih ura pantate, ganteng sikat mbok timbang kusut payu. Uye. Uye. Asik. Aku rata hendak sakit pacaran, opo yo bener rasane enak tenan. Jajal sepisan sing marai cak nena edan, lako siraku sing payu olah kepalangan. Curhat ning embok lek durung rapi aja ndemok, lah terus piye pacaran kong lolo. Dasare simbok biyen lulusan pondok, kudu sing kenceng ojo sampe menggok. Wes ra kuat aku, wes ra tahan aku, timbang engkau pamainan iki selak nesu. Wes ra kuat aku, wes ra tahan aku, rabik no tombo engkau tak gawe putu. Mbok ketimbang kumat setepku, cepet mbok edan gelak mantu. Wis tok mbok masih ora perepetu, gak simbok timbang kusut rapayu. Asik. Wis ra kuat aku, wis ra tahan aku, rabino tombo engkau tak gawe putu. Mbok ketimbang kumat setepku, cepet mbok edan gelen lamatu. Wis tok mbok masih ura petatu, sikat mbok timbang kusut rapayu.